Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kanjeng Dayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo ana negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Blegegek kugek sadulita. Mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Dene amung sak padukuhan karang kadempel kemawon. Niki ki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca. Den. Ndara kula sesemban kula, Gus. Ndara Tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing karang kadempel, Den. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar iya. Taun sapi naikaning kawidadan niring sami kula praptaku ning karang kadempel wa. Kepareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang Siwana Yantaka. Ampun ngowahi adat. Kula niki namung batur, kula niki namung Panakawan. Kula niki namung kawula. Sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan. Nanging saka panyawangi Gatotkaca Siwa Semar tanpa beda kaya pangijo wantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih, pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kalih kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning padukuhan karang kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Iya Nala Garing. Kaya ora kurang kepenak praptaku ning karang kadempel. Nuwun sewu Den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nuni nggih. Dawah sami-sami Ndara. Sing dawah sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawah sami-sami. Dipun sekecaken nggih Den. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten karang kadempel, Gus? Napa enten pandangon saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng hamba Barana. Upami pancen rawuh wonten karang kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake. Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Upamiya menika wadi tumraping anak-anak kula. Awi kula dherekke manjing sak lebeting griya.
pepanggihan catur netra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar, wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para punakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigating bakal aturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepunden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka. Pusudakara telung candra etung klungganing dina samengko iki Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta. Apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta. Apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalih Kakang Semar. Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka para paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca. Siwa Semar anjrah ingkang puspita kasiling samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning diya blegegek ugek-ugek sadulita mel nuwun sewu Den, nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten, telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Lha nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blakasuta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci.
ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan. Lah niku ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Sak apik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga isining donya menika mung werna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah, caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakalin duwe aten-aten sing becik. Ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan angka 2 Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho, Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming Panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula Panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating Panakawan. Angka 2 pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh, apa ana pengendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung njaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung mbah njaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe sela aku tulungono. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arep mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho, Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak teng ati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak.
Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun boten nonton. Mula kula aturke wungsul wangsul. Donya niki wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasing sampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama ing sidhem madyaning pangrepatan padukuhan ingkang kadempel. Nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yantaka. Nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrem tumungkuling kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Gelora Semar Badranaya. Pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nadya semanten nadyan gogodhongan teneng ngubah samirana datana mambah. Kedadak gedher madyaning kawula padukuhan samya alok yen to ana wanara kusika seta tegese wanara ingkang ngulusing pethak wantun minggah pendhaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyerpepeh pindha sata matarangan agarya jingak kang samya mlat nombring kawula iki kanca piyak ana daya mikir jaluk dalan
Andrak lon tata trapsilanira ngejomaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta aduh Gusti tingalono ing gegek sadulita kaget aku tak kira karnaval apa Pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel iki piye Petro sik to mbok dimatke sik to Pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh Kiai king menapa paduka supe dateng kula Kiai kok sik to kowe iso guneman to saged toto jalma sak tataning jalma wantah aku biyen tau duwe sedulur tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe iki sumitraku biyen alah Sariman ngawur bapak Sariman piye animan lah Petro ini ngomong ora cepeng pecotot aja nolo garing kelingan ora ku iki Anoman nek ora kleru lho Pak ning apa ya isih urip iya apa kowe Anoman Kiai Semar leres kula ngabdi pun Anoman Kiai kula pun senggono kula pun mayangkara Kiai Semar menapa tasih kemutan Anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki maha agung Gusti iki maha ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel Anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng niring Sambikala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kiai Semar iya tak tampa pangestuku tampanono ya man kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan bener apa Pak Anoman Anoman Olo Garing waduh samet man pangestunipun kelurahan Olo Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki lurah iya tak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan prayogakna ya lho niki sampun boten kirang prayogi slamet man Anoman Kilura Petro wilujeng kilura bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan sapa karo kowe sing ngancani tekan kene Kilura Petro kula namung piyambakan lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah mati kabeh sampun kok ora ngabari kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilura Petro kaliyan Kelurahan Olo Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula wah jan kowe kaya umurmu dawa to man pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Kilurah syukur
prayogakna ya man. Wilujeng niring sambi kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet nyuk. Lho, kok mbok ya man ngono apa kok nyuk. Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ado ra ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur. Wah, jane sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggana. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedhah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan ndika parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi ing dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nangge Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumamunur Kinapati Haryos kene karya kagiat kang samya mulat.
sadulita mel. Nala Gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glotruk. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye, engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh Nala Gareng gak tampa pangestuku Tampanono ya Nala Gareng. Kula pundhingga jimat paripih. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe wis pandak wae elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi awruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis. Kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh,
sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng Negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang Marsata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi Panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 7. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora dienggo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Ya, Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Peremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah. Nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayoning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat,
kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso. Sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula mong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa. Mangke riyen. Pendhita kok brangasan to sampean? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bakalan Dono. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggih para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina.
negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar Gong, kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sama Palangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mempalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene papan wong neter kanthi dayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter kadegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter kadegayan? Ning njaba. Ayo. Kowe mesti metu njaba ae. Ayo neng Platan Karang Kadempel. Ayo tak jereke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Kuwi ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono. Nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk ewangi, Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi.
Aku ora ngopo-ngopo kon ngiwangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong to. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ana dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti kok, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih. Ira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Modar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun Mayangkara inggih pun Senggana. Sing ati-ati ya. Anoman lho nggih, ngestakaken dawuh. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalpambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan ngawusa manjing wonten gubit sanggar sangarup Nana Gandaka capon nalika semanten wadya bala Kurawa sayu-ayunan kaliyan Lurah Bagong Sumawana nenggih Sanganoman.
Bapak keparanggul mungging ayuda kepampak bawatnya bentar kepapaknya mungging aloka iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalahku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to. Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng wae kok iki tak gawe lakon nek. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lho boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula semanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng wae iki tandang ana Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu.
tansah pamer. Sirahmu cak waduh mati ya. Cocok tumbak jebol dadauhan. Wah mati. Oh, what? Dan cocok tumbak jebol dadauhan.
Mati aku. Woi. Iya. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih, tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Urun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika dipun sebul. Wah! Ha iki rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Wes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Le ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Men aku ra muni coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tai. Kayak dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke ora apa-apa aja di ngono iki.
Tapuk lho. Direk. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emak, ngendak ora iso mbeker. Wah, cuk edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata ing Banjen Pandara. Candhak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndara Gundurung Gati. Aku wega nek muncul kowe. Heh? Aku mon nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Genderuwo. Genderuwo karo bojone Slimbik. Bojone Genderuwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Genderuwo sing Slimbik karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane kula saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Ya. Tibandanganku jeblok dadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dening aku. Ya. Modal we. Remuk wae. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu dibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Silah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu.
Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Edian. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pucakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping papat. Ya. Edian. Lah apa-apa. Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lha iku njupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Mate jeneng aku. Kowe. Iya. Edian. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangelan Pati ngestina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kula nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajene. Halo. Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kulon. Pecah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulik. Kok isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek ajeng ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati. Bagong kok iso mbeker. Iki nek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye? Nyata ta Anoman gleleng?
Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane apa? Nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, kudu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki Pati. Weh lah malah marang krek mati. Iya, ora. Ora, mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gang. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Ngincenroke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincenroke Bu Guru? Rok di PP, Pak Guru. Oh, ketok apa Sengkuni? Ketok jepitane. Sengkuni Dalem Pak Guru. iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Romai Rama. Sapa? Romai Rama. Coba nyanyi lagune Romai Rama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mantul tak bandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate, pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe ora isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano.
Main piano Depate. Ora isin-isin ke to? Samane ku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi. Depate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi dengan piano. Ding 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 ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawari wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku dilokke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncalun-calke sakarepku. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Sampeyan iki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, aku ya wani nek kaya ngono. Ayo. Oh, mburi kok piye ayo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki Nyo, dimatke. Mburi kok piye Nyo? Lho, dada kok Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya iya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan Nyo. Lho iki ya iya kok Nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye Nyo? Mburi ya mburi Nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, belut yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hoi. Tetep ngadeg menang aku. Urung tak antem kok. Ya. Siap.
As. Ayo. Oh. Kok rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho kok saya lirih? Ha kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer wonge ya. Nya. Wah. Kula toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Oh ya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe, kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya, Ben. Trembelane nak. Rekake arenggu kados sasana malah keson Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir debate, mamingkir piyambak. Purnena panalingane rumaja jaring ratri lenenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Pramban, ampun kaya ngoten.
Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Mremban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Mremban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole kentos walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewa ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamutahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang diduna ing Sekar Pundak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badranaya. Sikra ndedel gayung ngakoso sira risang Ramandaya pati ana yaksa kung cangkra marane wil kata sini. Nuwun sewu Kyai Ki Lurah, nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrikan Begawan Durna anggenipun liga Kyai Cundamanik.
Nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun kula Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen pergawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten ki Lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah. Mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih, mekaten. Balya ning Pancawati matur marang Bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ning Nusa Jawa kene. Mekaten ki Lurah. Iya. Menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek sela dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Garing wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ngati-ati. Nyuwun pamit Lurah. Iya kaya bocah cilik senggono.